pirang-pirang taun ora ana wayang. Iya, neng Kedung Banteng ya, Mak. Dasare wis dadi cita-citane kabeh para warga masyarakat kene. Alhamdulillah bareng bengi iki kepareng wayangan tenan, sing kepareng rawuh sak lapangan penuh. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Kedung Banteng. Iya. Becik apik kaya ngono. Mula tak kudang nganggo dandang gula lho. Upamane piye? Papane ndah nentremake ati. Subur makmur murah sandang pangan. Kedung Banteng yo desane. Kawula guyub rukun perangkat desa kabeh merantasi. Pak Lurah kang amanah wicaksana jujur. Kedung Banteng pancen kondang lamun biyen papane lokalisasi saiki dadi berkah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing anti-anti wong kabeh para warga masyarakat ing wewengkon desa Kedung Banteng Sukorejo Ponorogo ya Mak. Iki mapan ana ning lapangan merah putih dalam rangka bersih desa sing nyatane dipandhegani karo Bapak Kepala Desa PJ nenggi Bapak Soni Saifullah SE. Iya. Biyayine grapyak semanak semedulur. Luar biasa, Nduk. Mula saka apike Pak Lurah lan kabeh para panitia, aku sak kanca jan kopen ora umum. Iya. Mongko adate yen ning Solo ki yen ora pas ulang taun jarang awake dhewe mangan sate gule. Iya. Mergo ning Cengol ya marai kandel. Ngono kuwi. Parandine sore mau masyaallah sate pirang-pirang gule nganti kimplah-kimplah. Iya. Mergo ya panitiane luar biasa dipandhegani karo Bapak Kaji Karsono. Pak Karsono kuwi ketua LPMD ning Kedung Banteng kene sing nyatane ya dadi pandega, dadi pengarep, piyayine ya alus, piyayine ya grapyak, piyayine ya becik, dasare penuh dengan tanggung jawab. Iya, biyen ya nate wayangan ning Kakudine biyen. Biyen saiki mbok suwi ora wayangan. Ha iya, Sik ditata dhisik, Mak. Kaya ngono kuwi sembah nuwun Pak Haji Karsono, katresnanipun dumateng kula sak kanca. Iya.
Mboten kata lumpen dumateng Pak Dayan Widodo wis sepuhe ana ing Dung Banteng. Pak Iswaya, Pak Rohani Ketua BPD, Pak Sumanto sing daleme mau dingge dandan aku sak kanca lan uga ora lali ibu-ibu ingkang kepareng masak sangat luar biasa. Ya. Acara diwiwiti saka tahulan ana senam bersama pentas seni gajah-gajahan saka paguyuban Ganesha, terapi sehat, pentas reok singa muda taruna, mau sore ya kuwi ngruwat Murwakala dibajutake ya kuwi pagelaran wayang kulit. Kaya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi apike, kaya ngono kuwi hebate warga agung yang mapan ana ing Dung Banteng kene lan mawantu-wantu mawanti-wanti racake, Nduk. Bocah-bocah saiki anggere sekolah ning endi ngono kok bocah kok Dung Banteng. Kok njur kon kenalan ki kabeh do minder. Iya to. Ngono kuwi mergo sejarahe pancen nuwun sewu kene mbiyen ki kondang papan pelanyakan utawa lokalisasi ning dhisik ngene ya, Nduk. Upamane kok nganggo minder, nganggo pekewuh, wedi lek diguyu, wedi lek diece, bab kuwi kudu disingkiri ado. Mergo wong kenalan biasane, Mbak daleme pundi, Mbak Asmane sinten? Nami kula Retnawati. Ya, daleme pundi? Ponorogo. Ponorogone pundi? Anu Sukorejo. Sukorejone pundi? Dung Banteng. Dung Banteng. Ya mesti ngono kuwi ta. Iya, mergo pikirane wong langsung reget. Iya. Ning tak suwun nuwun sewu anane lokalisasi sing dibangun udakara taun 80 biyen banjur ditutup taun 2014 kuwi cukup kok kanggo kaca pengilon wae. Kuwi sejarah sing elek. Para kiai iki lak paring dawuh, luwih apik mantan brandal tinimbang mantan kiai. Padha karo wong ing Dung Banteng, luwih becik mantan papan maksiat ning saiki menjadi desa yang kuat dan hebat itulah Dung Banteng. Ayo. Ngono kuwi ya, Mak. Ora perlu isin. Takoni endi Mbak daleme Dung Banteng kok guyu, kampleng raine ngene wis. Iya, Mergo biyen para mbak-mbak sing padha dodolan ning kene, sing padha parikan ning kene, Tanjung Perak kapale kobong, monggo pinarak kamare kosong. Kuwi biyen jane udu warga masyarakat Dung Banteng. Nggih napa mboten? Dudu wong Dung Banteng kok. Wong lanang irung belang sing teko rene ora mungkin wong Dung Banteng. Wong Dung Banteng arep rono wedi konangan bojone mesti. Iya lho, mesti wong sing kok adoh-adoh iki mung dadi korban tempat saja, korban tempat sejarah sing nyatane kaya ngono, ning saiki dadi apik, dadi becik, dadi murakabi tumrape para warga masyarakat, delalah kepareng anakake syukuran, kepareng wayangan, sing rawuh ya semene akeh. Ini menjadi bukti bahwa warga masyarakat Dung Banteng adalah promotor lestarinya budaya Indonesia yang tercinta. Ngono. Iya. Dadi aku ya kudu pede ngaku dadi perawan Dung Banteng. Ora apa-apa, Nduk. Lah nek sing ngenyek gebuk biasa ngono ae. Ya ora mah iya. Intine iki lak sejarah. Kaya ngono kuwi ning saiki wis becik, wis apik kaya mengkene. Aku nderek mangayu bagyo, nderek remen, dasare ya bersih desa tanpa nggunakake kerukunan, rasa panunggal samak sinamadan daya dinayan. Mokal bisa mawujud adicara sing hebate kaya mengkene. Dana desane ya medun, para perangkate ya kabeh iuran, setiap RT 500.000 ya diculne kanthi rasa ikhlas lahir batin. Tegese iki pancen hajate wong sak desa. Muga-muga sembada kang jinangka, rahayu kang tinemu, basuki kang kaesti, sedaya para warga masyarakat Dung Banteng pinaringan sehat lahir batin, murah rezekinipun, tentrem donya nganti tekan akhiripun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mawana sing ngersakake Sinom Parijata. Iki tak dhisikke. Saking keluarga besar KUD Sukamaju lah iki. Nah, Sukorejo, Ponorogo, Pak Dalang, Ki Cahyakuntadi, kula nyuwun gending Sinom Parijata Slendro kaliyan pepiling kagem sedaya para pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas. Mugi masyarakat Dung Banteng dalam rangka bersih desa menika tansah ginanjar rahayu wilujeng kali saking sambikala. Keluarga besar KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah iya. Bu Kesi dhisik sing ngaturake. Bu Kesi